Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Yusuf ayat 37. Qala la ya'tikuma ta'amun turzuqanihi illa naba'tukuma. Illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Dzalikuma mimma 'allamani rabbi. Dalikuma mimma 'allamani rabbi. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Inni taraktu millata qaumin wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Kana lana an nusyrika billahi min
syai' maka lana an nusyrika billahi min syai' dzalika min fadlillahi alaina wa 'alan nas dzalika min fadlillahi alaina wa 'alan nas walakinna asaran nasi la yaskurun walakinna aksaron nasi la yashkurun. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah amma dzakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Qala ngucap sapa Nabi Yusuf la ya'tikuma ora teka ing sira karo apa ta'amun ta'am panganan turzaqani direzekeni sira karo ing panganan illa kejaba nabak tukuma nyeritake sapa ingsun ing sira karo bitakwilihi kelawan takwile impen qabla sadurunge ayat tiaguma yen teka apa ta'am ing sira karo akhirnya karena intrik politik konspirasi Nabi Yusuf dilebokno sel penjara. Mulane mau di penjara durung mesti bersalah. Kadang-kadang kena fitnah, kadang-kadang kena rekayasa politik, intrik, konspirasi, apa nih? Akhirnya mlebu penjara. Jadi Kak Mahdi mau mlebu penjara itu bersalah. Lah waktu itu bebarengan karo arek luru. Para pemuda dengan tuduhan apa? Ngeracun. Sing situk ngipi aku koke meresi anggur. Dadi khamer. Sing situke aku kok ngipi prasaka ana aku nyunggi roti. Rotine dipangan manukmu. Manuk apa kira mangan roti? Nabi Yusuf didelok kok sampean iki tak delok iki arek apik, sopan, cerdas, beradab. Tak kira sampean iki wong sing apik. Saya coba takwilno impenku iki. Qala la ya'tiyakuma ta'amun turjaqanihi illa naba'tukuma ya. Sadurunge
panganan teko sebelum makan siang misal MBG pokoknya sadurunge MBG teko tak critakno kok dalikuma mengkono karone iku mimma alamani saking barang kang mulangi ing ingsun awe weruh ing ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun wah iku ilmuku iku ilmu tafsir impen iku aku wis oleh pelajaran teka pangeranku oh iku bidangku iku ini sak temene ingsun iku taraktu ninggal sapa ingsun millata kaumin milah kebiasaan adat agama sampean golekno ya perbedaane milah karo din terserah sampean golek nang ndi takon Mbak Google takon ChatGPT apa takon Agnes AI apa Meta AI apa sih bedane milah karo din kadang gawe milah kadang-kadang gawe din wa mayatagu milata wa mayatagu ghairal islam madinan fala yaqbala minhu tunggale ngene iku dengan kalimat din iki gawe milah ini sak temene ingsun iku taraktu ninggal sapa ingsun millata kaumin agamane kaum kebiasaane kaum la yu'minuna ora iman sawake billahi kelan Allah wahum utawa akeh bil akhirati kelawan akhirat hum wong akeh iku kafiruna kafir sapa wong akeh dadi sadurunge nafsirno impene kancane mau Nabi Yusuf dakwah dili. Lane sampean ya ngono dalam perjalanan hidup mungkin suatu saat sampean kenalan kekancan didelok kanca sampean iku kok gak bener. Sama aja ya urusan penggawean ya penggawean. Lah iso sampean jadi mlebu penjara beserta dua orang teman terus salah sijine ngipi aku kok ngipi ngene ya apa tafsiri penjelasane lah Nabi Yusuf ahli tafsir impen oh iku keahlianku iku aku diulangi karo pangeranku tentang apa tafsir impen aku eling biyen se SMP SMA iku sering dolen nang Pare kota Pare biasa iku ndek pinggir embah iku ana dodol buku nah dodol buku aku mampir tak delok endi sing sekirane cocok tak tuku mulane ya akeh buku ndok omah ana sak lemari buku tafsir, buku hadis, buku karangan-karangan ngene iku lah di antarane buku-buku mang ana buku tentang tafsir impian. Kadang-kadang apa Asmaul Husna beserta khasiatnya mujarobat buku-buku ngono iku.
tuntunan salat biasa didol di pinggir embong ngono dibeber. Nah Nabi Yusuf langsung oleh pelajaran teka Allah. Ya tak tafsirno impenmu sadurunge MBK teko. Sadurunge panganan teko. Ini taraktu millata kaumin, aku ninggal agamane kaum sing ora iman, kebiasaane kaum sing ora iman. Wa bil akhirati kafirun. Sewa akeh iku kelawan akhirat padha gak percaya ana akhirat iku. Wa tabatu ngikuti sapa ingsun. Lan istilah tabi iku ikut. Gak kena taklid. Jenenge tabi, nek taklid iku wis gak ero dalile, pokoke muni ngene ya wis. Gak urus. Mosok salah guruku. Kadang-kadang ngono. Masih nang neraka lho tak peloki sampai muni ngono barang. Saking apa? Taklite. Akhire ya wis apa urine kono metune teko omongane kono diikuti tanpa diteliti bener apa enggak, sesuai hadis Quran apa enggak, sesuai jemaah ulama apa enggak. Wa tabatulan man sabaisun milata abai. Apa milamang? Kelakuane bapak-bapak ingsun. Ibrahim Nabi wa Ishak lan Nabi. Endi ana Ishak? Ibrahim. Kana wa Yakub lan Nabi Yakub. Dadi bapak-bapakku, dadi apa? Bapake dhewe, bapake bapak. Iku termasuk abai, termasuk bapakku. Lane apa istilahnya? Silsilah iku liwat bapak. Ibu gak masuk. Makana ora ana lana kedhi ingsun. Anu srika yen to nyirikake kita bilai kelawan Allah, aku beserta bapak-bapakku iku ora nglakoni syirik kelawan Allah min sai saking sawiji-wiji. Dadi Nabi Yusuf ya dakwah diantarane apa? Kanca-kancane nggone penjara. Sampai yang ngono suatu saat mungkin di tempat kerja, mbuku pabrik, mbuku kerja nggone gudange Shopee. Gudange JNI, JNE. Apa maneh? JNT. Ketemu kanca-kanca, ya sampean ajak, sampean dakwah. Lane ya di tempat dimanapun sampean ya ngajak. Misalnya kanca sampean gak salat, ayo ngajak dijak salat. Wae Jumatan ya di-share dijak Jumatan iso. Kadang wayahe Jumatan barang teko kudu ndang dibagi. Oh, nek target. Jam samene paket iku kudu wis entek. Jangan sampai ninggal omene sampai sirik. Aku lan bapak-bapakku gak nglakoni kesini. Dalika mengkono itu min fadlillah saking anugerah Allah. Dadi wong gak nglakoni syirik ku anugerah. Lalu ya gak remeh sampean belajar Al-Qur'an termasuk iku anugerah dari Dalika mengkono milih agama iku min fadlillah saking anugerah Allah.
alaina ing atase kita. Pingenane surat Al-Baqarah laqad manna 'alal mu'minin idz ba'atsa fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayati wa zakkihim. Ayat pira iku? Wa ya'limuhumul kitab wal hikmah wa in kana min qablu fi dhalalim mubin. Lali. Walah. Mosok kakan berutu lalian. Ali Imran ayat 124. Tanono. Dimang dalika menggone fadlillah saking anugrahi awalan nang atase kita walan nas ling atase menungso gak nglakoni sirik iku anugrah walakin tetapi nek aksaran nasi akeh menungso iku layas kurun ora padha syukur sapa wong akeh tapi sing akeh ora syukur. Mulai dene surat Ibrahim ati ragu wa akhallu qaumahum daral bawari jahannama wa bi'sal qarar. Alam tara ilal ladzina badalu nikmatai kufra wa akhallu qaumahum daral bawari jahannama yaslaunaha. Weh ketemu surat Ibrahim ayat 28. Jadi kadang-kadang wis ero petunjuk Allah tapi malah milih sing liyane. Alam tara ilal ladzina badalu nikmatawa. Dadi wong Islam wong gak sirik iku nikmat. Tapi diganteni badalu nikmatawa kufron diganteni kafiran wa akhallu qaumam daral bawar. Akhallu asakatane halal ngalalake kaume daral bawar desa sing rusak walakinna aksaran nasi la yaskur gak gelem syukur malah milih dadi wong kufur. Nah untuk bilamin baik. Jadi nek ana wong kufur berarti apa ganteni nikmati Allah kelawan kekufuran padahal mlebu Islam itu adalah kenikmatan. Mulai dari Surah Al-Imran ayat pira memang 124. Laqad manna wa 'alal mu'minin idz ba'atsa fihim rasulan Jadi anak Rasul itu adalah merupakan nikmat, anak Islam adalah lah kok malah diganteni. Surat Al-Baqarah 211. Sabani Israil kan atainahum min ayatin bayyinah wa ma yubadil nikmatain ba'di ma jadu fa inna wa syadidil iqab.
Yuyyina lil ladzina kafaru hayatud dunya wa yaskharuna minal ladzina amanu walladzina taqaw fawqahum yaumal qiyamah wa huwa yarzuqu may yasha'u bighairi hisab. Takanana Bani Israil kam ataina min ayatin bayyinah pira sing ayat-ayat sing tekake nanggone wong Bani Israil. Wa may yubadil nikmatullah sapa sing ganteni nikmate Allah mimba dimajadhum setelah datang ayat-ayat fa inna syadidul iqab sak temene Allah iku banget siksane. Dadi awak milih dadi wong kafir daripada dadi wong iman. Atas tabdiluna alladzi huwa adna bil ladzi huwa khair. Adragu Ibitu misram fa inna lakum min masa'al terus wa diribat alaihimud dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin minallah. Dadi Bani Israil ganteni sing apik diganteni sing luwih elek. Padahal waktu iku oleh manna karo salwa lanas biru ala ta'amin wahidin fadaulana rabbaka sateruse wakisa ya wakumia wa atasya atas tabdilun alladzi wa khair. Padahal manna salwa luwih apik malah njaluk bawang, njaluk brambang, njaluk adas, njaluk timun. Dadi ganteni sing luwih elek. Nah iki yang ngono. Walakinna saran nasi layas urun, tapi sing akeh ora gelem syukur, malah kufur, milih dadi wong kafir. Saat di sini ada pertanyaan? Karena? Hah? Oh, diwarat dikon takon nang nggone ChatGPT apa nang nggone Mbah Google. Nek sampean kuliah, pertanyaan apa jenengku? Satu kata itu pembahasannya luas. Sama belajar. Ya apa sih bedane mila karo din? Nah iku diperinci. Kan aku sih kurang tahu kuliah. Nek sing sering ya kuliah. Apa bedane mila karo din? Tugas ya. Ben mikir sampean. Kagak tak mikir. Sampean si apa SMP apa SMA iki? SMP. Sampean mikir kayak ngene, gue SMA tambah nemen mikire. Kuliah tambah nemen mikire. Sampean kudu skripsi. Dikejokno nang gone dosen. Revisi iki halaman iki apa iki? Revisi ngajokno maneh. Revisi maneh. Ngajokno maneh. Bolak-balik revisi, kadang kacek titik ngono revisi. Kemarin ngono sidang. Apa jenengku? Sempro, seminar project. Bareng ngono sidang. Baru kok sampean oleh SKL apa? Surat keterangan lulus. Ora KKN barang. Ya dhuwit ya mikir. Tak berturu sampean.
Iku sing S1, S2 tambah nemen. S3 ya wis kaya dosen kuduan wong ya wisan. Omone profesor. Ya siap-siap. Biasa pikirane, lah nek sampean males ae ya wis akhirnya gak lulus-lulus. Ya kudu apa akselerasi, percepatan. Ya apa supaya percepatan ya wis jarang turu. Sabone perpustakaan. Gak kober kadek ngerokok, terus nang kafe, guyon. Iya ketinggalan sampean. Jadi gak sampai apa lunga-lungu. Sekian kaji kita, semoga memberikan kebahagiaan bagi kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, amma faqina fiddin. Kafaratul majlis, subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.